Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri awamati dhatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan rahmat, nikmat arupi kesempatan, arupi kesehatan sehingga saged sareng-sareng rawuh wonten ing pertemuan menika. Mugi-mugi sedaya keterlibatan kula panjenengan wonten ing majelis pengaosan menika saestu-estu dipun tampi dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek. Wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara ngingi masalah kemungkinan ijabahipun Allah menika dipun robah bentuk-bentukipun. Wonten ingkang bentukipun nggih persis napa sing disuwun. Wonten sing bentuke dipindah dalam bentuk penyelamatan saking bebaya. Wonten dirubah bentukipun penghapusan dosa-dosa. Wonten kalane sing dirubah bentuk wektune niku mboten teng donya tapi peparing ijabah niku dilaksanakaken teng akhirat dan itu nilainya lebih besar. Wonten kalane kali Allah taala niku Kalau Allah Ta'ala itu dikongkon donga terus ngoten niku ngoten. Pengen donga terus ngoten niku
Mergi napa Allah demen lek mirengaken kawulane donga ngoten. Terus menawi saged ngoten. Panjenengan menika ampun terjebak. Ampun terjebak soal isine penjaluk. Nggih. Niki serada munggah sithik, makome pun makome wong mahabbah. Makome wong sing pun tingkat cinta dumateng Allah. Sing tesih enten harapan-harapan kepentingan untuk pribadi niku lak pol-polane pol namung krasa dadi kawula ngoten wonten nggih. Tapi nek sing pun sampai kawula tapi kawula sing demen. Kawula sing demen dhateng Gusti Allah, ridho dhateng Allah, Allah ridho dhateng piyambake niku fungsi donga sudah tidak lagi suatu alat untuk mendapatkan sesuatu dari Allah, pun boten ngoten malih. Donga niku adalah alat penampilan seorang hamba di hadapan Allah dan niku semacam napa nggih? Sarana komunikasi antara hamba dan Tuhan. Soal isine penjaluk niku kadang-kadang kaya ngawur ngoten. Kadang-kadang ini kaya mulane wali-wali niku soal donga niku kaya barang sing gak mungkin dijaluki kabeh. Niku jane pancen piyambake pun Mboten milih isine donga niku. Sing dimiliki lho, ya dongane tok niku. Donga niku ya wis seneng wis marem, iso donga niku wis pira-pira iso donga, iso komunikasi. Kan wonten kalane to nggih. Niki nek diomongne wong mahabbah ngoten nggih sing penak wong sirsiran, wong pacaran iki kok sik kenalan ngoten wah nek bocah ayu anu kenalan terus kirim surat. Jadi suratnya ra dibales. Malah ning arepe sing gawa niku surate disuwek. Niku lek jenenge tidak ada kesempatan untuk komunikasi malih kan ya. Niku jenenge wis gak ada kesempatan lah. Sampeyan terus ngoten nyurati delalah. Nyurati terus ditampa. Nyurati ditampa. Ditampa maksudnya jenengan kentekan ukara. Iki komunikasine nganggo apa neh? Kenalan wis oleh. Terima kasih perkenalan kamu saya terima. Mudah-mudahan perkenalan ini ada kelanjutannya yang lebih serius. Malah ada lampu hijau ngoten lho nggih. Tapi sampean malah wis kentekan ukara. Akhire napa? Ben ana ukara sing kena dienggo komunikasi. Akhire kirim surat. Ya, maaf ini saya mau ngerepoti kamu. Saya ini sedang menyusun skripsi, kekurangan buku. Menawa kamu punya kakak yang bukunya lengkap, buat saya dipinjami buku-buku untuk kelengkapan skripsi. Jadi dia dhewe iki wis duwe. Bukune iki wis duwe tapi njaluk di sini buku niku jane mung alat nggih komunikasi tok niku. Bukune itu ya ora diwaca. Sing penting enten komunikasi lah. Enten kalane pancen yang donga teng Allah niku posisinya dia tidak lagi mengharapkan. Pancen wis ora milih ya. Posisinya pun bukan posisi milih. Jadi ungkapan-ungkapan doanya itu sebenarnya hanya ekspresi bahwa saya ini cinta kepada Allah, saya ini hamba Allah dan saya tampil sebagai hamba di hadapan Allah supaya Allah ridho dan saya juga ridho kepada Allah. Soal diparingi enggak diparingi urusanku Gus, urusan ekonomi. Sementing aku bisa ndonga nikmat banget. Jadi ndongane tak niku pun ternyuh ya, Pak. Donga tok niku pun ternyuh. Dereng sampai dijabahi pun malah wis cara wong ngono kok terharu. Wis malah pokoke gak iso ngarani niku. Niku enten sing ngoten niku. Mane sok-sok isine dongane barang niku kaya ya napa lek diukur nganggo akal biasa niku kaya mboten matur. Terus isi-isi para wali niku mosok njaluk kok. Ya Allah, kula nyuwun sampeyan taklokaken bumi sama taklokaken bulan oleh srengenge niku. Jenengan iki nate kok naklokke bulan srengenge kangge Nabi Muhammad. Jenengan taklokaken segara kados Nabi Musa. Jenengan taklokaken jin menungso sak panunggalane kados Nabi Sulaiman. Jenengan taklokaken besi kados Nabi Daud. Lek perlu gak ampun niku. Kula sampean taklokaken segara sak wernine segara. Segara bumi, segara langit, segara donya, segara akhirat. Segara panjenengan sing kula mboten ngerti jenengan taklokaken sedaya kangge kula. Iki njaluk model apa iki?
Niku lek dimaknani njaluk krana melek, kepengin napa sing dijaluk. Ya kan mustahil kabeh to niku. Niku. Tapi itu tetap dilakoni bukan sebagai sarana untuk mendapatkan sesuatu yang diminta itu. Tapi penjaluk ini hanya sarana untuk komunikasi dengan Allah. Dan namun ngoten niku mungkin posisi donga bukan lagi alat untuk mendapatkan, tapi doa itu adalah alat untuk bisa sowan berhadapan dengan Allah. Muwajahah usul kepada Allah. Mula lajeng enten dawuh hadis, ad-du'a mukhul ibadah. Donga niku inti ning ibadah. Oh, ngoten. Jadi donga niku inti ning ibadah apa nggih? Adalah pembuktian bahwa saya ini hamba, karena hamba saya tidak kuasa, karena saya tidak kuasa, saya tampilkan ketidakkuasaan saya di hadapan yang maha kuasa. Akhirnya nikmat. Donga tok niku pun nikmat. Mula lajeng Allah Ta'ala nggih nate sowan dateng Allah dan malaikat Jibril nang sowan dateng Allah. Terus kalau hadis dipun ceritakan, ya Rabbi, abduka fulan iqdilahu hajatahu. Gusti, kula ningali yang sing sami nderek ngaos-ngaos kula. Ngaos donga, batu ngaos donga, dalu donga. Jenenge namung sekedhik lho Gusti, padungane niku namung nyuwun napa to? Ini namung nyuwun supaya dicukupi rezekine ngoten mawon kok. Kok jenengan paringi sengsara ngoten lho Gusti. Kok mboten mesake. Mbok niku dipun ijabahi mawon dongane niku. Jawabipun Allah Gusti. Fayaqulu da'u abdi fa inni uhibbu an asma'a sautahu. Bel, wis ora usah melu-melu ngurusi. Ya jar wae to ben donga terus. Oh aku demen lho lek ro ndeke donga ngene aku demen leh. Sajake leh paseh, sajake leh kok kaya ya rasa tenan ndeke dadi kawulaku. Apik tenan wong kuwi. Aku demen lek ndeke donga ngono kuwi. Wis biarno ae. Cara wong ngamen ora jadi dhuwit sik ndak kalih. Aku demen itu lagune iki penak-penak. Kita emang ngamen biasa, musiknya biasa, tapi suaranya iso koyo Mansur S ngono ya ngono. Aja dikai sik. Kandhani sing suwe Pak, telung lagu lek perlu ngono. Apa berarti sing di omah geting? Bahkan ora dijabahi bukan karena geting, justru gak dijabahi itulah berarti dia dapat penghargaan. Karena apa? Dia lama-lama gak dikai mergo ngamene ben weh. Nek kalane wong sing kadung sebel. Wong njaluk iki urung kemecap ae wis. Bocah iku udah dikai. Urung mlebu lawang lho. Udah dikai napa? Mergo nek sampe nyuwara suarane elek. Kadang-kadang enten to nggih jenengan kan sok ngono. Iku lho nek dukun wis nerak aturane Gusti Allah. Ngono carane leh. Nganu leh tirakat wis ora cocok karo syariat. Lha kok urung donga diceblek tok wis mandi. Apa ngoten niku mulya dereng mesti. Dereng mesti. Niku mungkin kemandene peparing Allah niku krana Allah nuwun sewu sebel. Lah sampai kemecap donga lah wis ora enak wis gak apik blas dongane kuwi. Anu ndang dikeki bendang aleh. Ndang dikeki ae bendang ndang aleh. Mane iki jenengan nek donga kok mandi aja kesusu. Aja kesusu bangga. Donga mandi kok kesusu bangga. Ini ku mungkin nganu niku. Ndang dikeki bendang meneng aku sebel ngrungokno. Iku. Mila terus pundi to sakjane pol-polane masalah niki. Enten panjen persoalan donga niki enten sebagian tiyang niku sing kali Allah taala panjen dipercepat. Dipercepat napa? Dipercepat ijabah. Dan dikai. Karena napa likara hati sauti. Karena Allah sengit mireng suara dongane piyambak ini. Wis gawe kelas atine. Wis dongane ora fasih pelo-pelo. Kadek sing dijaluk barang remeh-remeh ngono kae lah wis gegeden
regane donga keciliken sing dijaluk. Ngoten. Mulane sing perlu kula panjenengan iku justru malah kudu kuwatir. Fal yakunil abdu khaifan min dalika inda ta'jili ijabati du'aihi. Lek jenengan dipercepat ijabah justru malah kudu kuwatir. Loh, aku lah kok mandi men, didik begitu kok. Saiki wis kasil. Iki klebu sing gendang meneng apa? Ngene lho nggih. Apa klebu sing pancen perlu iki. Niku kudu kuwatir, sampeyan mboten ngerti ya. Lah mboten ngertos nggih. Allah mboten ngabari jenengan ya tak kei. Ya tak kei niku maknane sampeyan bendanga. Lah apa? Ya tak kei krana pancen sing sampeyan suwun niku penting kan mboten ngerti jenengan. Mila saking menika Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu anhu dawuhaken ngeten. Kullu man lam yakun fi du'aihi tarikan li ikhtiyarihi wa radiyan bi ikhtiyaril haqqi fa huwa mustadrajun wa huwa mimman qila lahu uqdu hajatahu fa inni akrahu an asma'a sautahu fa idza kana fi du'aihi ma'a ikhtiyaril haqqi ta'ala la ma'a ikhtiyari nafsihi kana mujaban wa illam yuqta wal a'malu bi khawatimiha. Niki perhatian apa semacam pepenget saking Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi dawuhaken ngeten, saben-saben enek wong donga. Enek wong donga kok ning jerone donga kuwi dia tidak mau menanggalkan pilihannya. Wagah metenteng duwe keyakinan nek apa sing dijaluk itu yang terbaik. Dia tidak mau mengadakan kerelaan kepada kemungkinan-kemungkinan lain yang akan diberikan Allah. Terus dia pas donga niku koyo-koyo pokoke iki kudu dadi. Jangan sampai ada kemungkinan lain yang terjadi. Sampai metenteng ngoten nalika donga niku kok delawat diijabahi. Ngoten. Nek enten tiyang ngoten niku sakjane wong dilulu. Mergo napa? Niku termasuk yang sing klebu nika wau. Weh ndang dikai. Aku sebel krungu suarane ngoten. Klebu niku. Ning suwalike lek enten tiyang donga tapi dia sama sekali tidak memastikan bahwa itu yang terbaik. Cuma dia punya harapan-harapan terus donga dadi piye mbuh ngoten. Jurat ini tetap ngoten. Penyelenggaraan doa semata-mata hanya untuk penampilan ibadah. Tidak untuk memaksa pilihannya dia kepada Allah. Enten tiyang donga sing ngoten niku nggih niku tandane wong sing diijabahi. Senajan ora wujud peparing. Diijabahi senajan ora wujud peparing. Mergo napa? Mergo ngamal niku patokane benjing akhire. Donga niku sampean bar donga piye? Bar donga kok atine mundak tentrem, atine mundak ayem senajan ora dijabahi wujude peparing, niku jenenge dongane pun dijabahi. Tapi bar donga kok malah gelisah, dituruti malah bingung. Niku jenenge donga sampean mboten klebu sing dirungokne Allah, mboten klebu donga sing diridani Allah. Ngoten. Wonten malih sing jeneng ijabah. Jadi kemungkinan ijabah niku mundure peparing ijabah niku krana pancen syarat-syarate kedadiane ijabah niku pancen kalih Allah dirahasiakno. Krana syarat niku dereng dipenuhi, maka ijabahnya pun tidak terpenuhi. Dan waqad takunul ijabatu murattabatan ala surutin la ilma lidda'i biha fatata'akhir. Kadang-kadang sing jeneng ijabah itu oleh Allah Ta'ala diberi beberapa syarat. Kita ijabahi ning syarate lek
Wonge ngene, wonge ngene, wonge ngene lha wonge gak ngene ya ora tak ijabahi. Niku lagi mboten perlu dijawabke lho nggih. Tapi niku dadi ketetapan. Ya delalah kok jenengan pas liya dina menetapi syarat itu. Nah, moro dijabahi. Iki wong iki tak ijabahi angger temenan oleh ndonga sampe lek dhek oleh dhuwit tenan, pancen bener-bener arep dienggo lunga kaji. Syaratnya piye? Syaratnya lunga kaji ya sehat macam-macam. Delalah pas wae daftaran haji syarat-syarat itu terpenuhi. Ya delalah karo Allah digane gampang. Kayak gampang ora nek wong nyili dhuwit. Delalah tawa mobil ngono sing mestine payune murah dadi larang. Paling cukup dienggo lunga kaji. Lunga itu pancen syaratnya wis terpenuhi. Pancen terlambat, pancen syaratnya dereng terpenuhi. Termasuk napa to? Termasuk syaratnya ijabah niku sing kadang-kadang kula jenengan lali, nggih niku kebutuhan. Dise kebutuhan sing mepet. Wong niku lek ben kepepet, pet niku biasane donga sak kecap rong kecap mandi. Tapi lek isih tingkat kepinginan. Isih kepinginan, jenengan pengen niki, pengen niku ndonga alah, niki disalah dicatet tok ngoten mawon. Wis kapan-kapan ae ngoten. Tapi ya dicatet ya kapan-kapan ae ngoten. Tapi lek pun kepepet tenan niku saesuk niku mandi. Mergo napa? Allah taala ndawaken amman yujibul muttarra idza da'a. Ngoten ing surat An-Naml. Sing jenenge pangeran niku sing didungani langsung nek ana wong kepepet iso nyembadani apa ta? Sing model kepepet panggah menengae kaya patung. Ngoten niku pertanyaane Allah. Maknane napa? Apa tah pangeran sing tukang nyembadani wong kepepet nalikane ana wong donga marang pangeran kuwi iso nyembadani? Apa tah patung-patung sing mbok musyriki sing mbok sembah-sembah kuwi? Ngoten. Maknane napa? Allah itu punya sifat. Sifat apa? Sifat al-mujib. Nyembadani donga. Tapi niki ternyata tegrika al-muttar sing paling mandi. Wong kepepet niku anggere sik gelem bungok-bungok wonten Allah niku mesti disembadani. Mula saking menika setengah yang ma'rifat Badul Arifin dawahaken idza aradallahu an yastajiba du'a abdin razaqahul ittirar fid du'a. Nek Allah taala niku ngersakake dungane kawula niku disembadani. Niku mesti kalih Allah taala kawulane niku diparingi rezeki sing rupa napa? Rezeki ora rupa duit, rezeki tapi rupa kepepet. Diposisikan dulu sampai kepepet, enggak ada jalan lain, baru mengke Allah niku maringi. Mulane enten kadang-kadang ulama kiai niku sing sengaja memposisikan diri memepet-mepetkan diri. Dan betul kok memepet-mepetkan diri enak-enak ngurusi anak bojo tok nampa santri. Nampa santri jenenge lak terus memepetkan diri to. Jenenge duwe santri kan terus kepepet. Nggih. Malah ndongakno santrine ben ilmune manfaat. Malah lek santrine ra duwe dhuwit ya dhek melok biayai santrine ra iso mangan dhek sing biayai sing nafkahi santrine padahal santrine akeh. Terus kepepet terus donga terus kan ngoten. Niku jenenge memposisikan diri kepepet terus. Dua-dua ya dibuat diwane wong. Dua-dua kira-kira terus nyong. Nek kepepet nek. Ngono. Diweweno nek, entek kepepet nek. Niku mergo napa? Dungane niku mengke pancen kangge belajar melatih diri untuk menikmati keterpepetan itu. Karena apa? Dengan terpepet seperti itu, berarti posisi kehambaan benar-benar dirasakan. Dan ketika posisi kehambaan itu benar-benar dirasakan, berarti dia punya ta'alluq kepada sifat Allah. Punya ketergantungan hanya kepada Allah. Disitulah ada kenikmatan hidup yang sebenarnya. Nah, kadang-kadang pun kaget lah enten kiai sing
nekat dua akal dibuah-buahne wong. Ah, ngono-ngono terus nyeluki murite, anu iki aku butuh bangun iki ra iso. Padahal iku jane namung nggih nglatih murite ben kepepet. Jadi nglatih supaya murid-murid itu kudu belajar mepet dateng Allah. Lah sing jenenge ittiror, sing jenenge kepepet, keterpaksaan, suasana darurat itu tidak akan benar-benar menjadi kenyataan. Tidak akan benar-benar menjadi perilaku seorang hamba dari seluruh keadaan, mboten. Kadang-kadang keterpepetan itu muncul karena memang nalika Allah mengundurkan ijabah ini diundur sampai seluruh jalan buntu baru kepepet. Nenten sing ngoten niku. Wis sampai wis entek, beras entek, janganan entek, pirang-pirang wis digadekno, apa wis digadekno wis kepepet, ora brol arek senengane. Banyak lagi ngoten nggih. Iku nembe sak menungso jenengan mawon. Jenengan dadi pangerane kendil mawon ngoten nggih. Allah dadi pangeran sampean, jenengan dadi pangerane kendil mawon. Selama kendil iki jana isine urung kepepet mosok sampean iseni. Kan? Lagi mboten. Nek kendile niku pun entek dikedhuk wis resik sampai sak intip-intipe resik, lak nembe ta diseni beras. Dipususi lho ngoten. Mulane lek selama iki urung resik intipe ya aja kesusu njaluk mandi. Aja kesusu njaluk mandi. Nyatane jane sing ditoleh kok, jane sing dijaluki tulung liyane ya. Ya kali Allah iki dipasrah-pasrahne sing ditukon nulung-nulung niku ngoten. Nek pun kepepet total gak enek jalan keluar betul, baru itu nanti Allah napa ngijabahi. Ya. Sebagian malih Batul Arifin dawuh al-muttarul ladzi idza rafa'a ila Allah yadahu lam yara li nafsihi amalan. Betul? Jadi sing jenenge ittiror, sing jenenge muttar, wong kepepet niku dos pundi to nggih? Sing jenenge wong kepepet iku wong sing nalika dhek ngangkat tangan untuk berdoa kepada Allah itu sama sekali dia tidak melihat diri sendiri itu punya apa-apa. Ya senajan sakjane ana ngono. Tapi pas donga niku belas ora ana potensi-potensi apapun yang ada pada diri sendiri, termasuk potensi memilih enggak ada. Ya niku mungkin lek saged ngoten jenengan kelelep ngertos kelelep. Tenggelam di dalam doa. Nah, ketika tenggelam di dalam doa itu, larut di dalam doa sampai seluruh kemampuan yang ada pada sampean termasuk kemampuan memilih, itu pun sampean hapus dari kenyataan karena memang kenyataan yang hakiki yang punya dan bisa hanya Allah Subhanahu wa taala. Menungso ora duwe lan ora iso. Niku sampean masuk tenan. Jenengan tahakkuk alal ubudiyah dan ta'alluq alal rububiyah. Itu jenengan benar-benar menyatakan diri sebagai hamba dan benar-benar menggantungkan diri kepada Tuhan. Dan suasana itu nanti yang jenenge suasana mutor, jenenge kepepet. Nek dereng saged ngoten, biasane ijabah niku sik dereng dumugi. Terus kula panjenengan nek ndonga niku sakjane akhire kedah munggah. Nek saged ndonga niku alat untuk munggah masuk ke wilayah kesucian sehingga panjenengan saged meninggalkan seluruh pengangen-angen pengarep-arep kemanusiaan panjenengan sing sakjane dipikir itu jadi terlalu kecil, terlalu remeh, terlalu kotor, terlalu dibanding dengan apa yang dipilihkan Allah itu enggak ada apa-apanya ngoten. Jenengan pas tunggu niku benar-benar larut, hilang. Tidak ada sedikit pun yang ada pada diri saya kecuali hanya sifat kehambaan itu dan seluruh kemampuan, seluruh kebisaan, seluruh pemberian, seluruh wewenang sampai memilih pun yang punya hanya Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge mutar. Mula saking menika seandainya
Niki enten peringatan malih. Perhatian sing kudu diperhatosaken sebuah catatan dari Syekh Ibnu Athaillah Sakandari panjenengan dawaken ngeten. La yusakkikannaka fil wa'di adama wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li'alla yakuna dzalika qadahan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Dan upami jenengan donga kali Allah taala mbuh liwat guru, mbuh liwat ilham, mbuh liwat mukasyafah, mbuh liwat napa sing akhirnya jenengan dapat semacam jawaban. Semacam jawaban janji saking Allah. Niku la yusakkikanna dawuh saya penatoila aja pisan-pisan ndadekno mamang temen ka ing sira mamang fil wa'di ing dalam janjine Allah. Apa sing ora dadekno mamang adamu qail mau'ud ora anane tumibane perkara sing dijanjekno. Cara jawane apa sing wis dijanjeni Allah liwat jawabane dongamu kuwi kok kenyataane ora sida dadi. Ngoten nggih. Kenyataane ora sida dadi. Padahal nalika kowe ndonga wis ana sing bisiki mungkin lewat ilham, mungkin lewat mukasyafah nika wau. Biji-biji ya. Sok Selasa ngarep tak ijabahi. Ngoten pamane enek-enek informasi janji ngoten. Ngoten. Sampai wa in ta'ayyana zamanuhu. Senajan janji sing dijanjeni Allah niku mangsane pun ditentokno. Mangsane pun ditentokno. Sok Selasa ngarep tak ijabahi. Keri-keri Selasa ngarep tenan mboten terjadi. Ijabah itu tidak terjadi. Loh, hal kaya ngoten niku aja pisan-pisan niku ndadekne sampean ragu-ragu terhadap munculnya ijabah. Ora kok berarti gak sida ijabahe, ampun ngoten. Ijabahe tetep enek. Dene ora sida, kuwi ora soal gak ijabah. Tapi ada pertimbangan lain yang Allah tidak memberitahu pada saya. Loh, kudu yakin ngoten. Perlu napa to? Kok gak oleh ragu-ragu. Li Allah yakuna dzalika qadhan fi basiratika. Supaya li Allah yakuna drapun yen ta ora ana apa dzalika mengkono-mengkono ragu-ragu kuwi, ora ana iku qadhan dadekno cacat fi basiratika ing dalam peningalati sira. Kados sing diinginane kok nah anak wong wis dijanjeni dijamin Allah, dia terus neliti, terus curiga, terus karo Allah, sementara posisi ini dia dadi hamba, diperintah ngene-ngene ora gelem lakoni. Nah, ya hal kayak gitu itu. Hal yang kayak gitu itu namanya apa? Intimasul basira. Mata hatinya buta. Barang sing wis dijamin diteliti. Tapi barang sing diperintah gak dilakoni, niku jenenge bentuke wong sing intimasul basira. Basira mata hatinya itu buta. Nah niki dielingne aja pisan-pisan. Wong Allah wis kadung janji kok. Allah ki janji ya tak sembadani. Tapi ternyata napa? Janji itu tidak ada. Walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya, Selasa. Tapi kenyataan Selasa kuwi ora dadi. Ngoten niku aja pisan-pisan ragu-ragu supaya napa? Supaya mboten ngantos nyacataken dhateng basirah. Supados wa ikhmatan linuri sadiratika, jangan sampai sikap seperti itu nanti memadamkan cahaya hati panjenengan. Cahaya hati sing surupa iman iku aja sampai padam. Nauzubillah min dzalik. Aja men perkara janjani sesuk. Dadi dawuh wonten ilham Allah liwat janjine guru mungkin sok Selasa kowe kasil dongamu. Kira-kira sok Selasa tenan mboten. Ora pun ragu-ragu. Tetep
Posisi hamba harus dipegangi, posisi Allah bendoro kudu tetap dihormati. Lek sampai mboten salah-salah, maka mata hati panjenengan kelilipan dengan keraguan itu, malah lek perlu naudzubillah min dzalik sampean berpaling dari Allah, golek Gusti Allah liya sing iso nyembadani. Lha ngoten akhire, ndonga ngene, aku menteng-menteng maca hizib tenan, poso tak lakoni tenan. Jareke 40 dina sing tutupan aku kudu pati geni, kudu ngebleng. Wis ngebleng tenan, jareke lek ngebleng subuh dadi jam 10 kasil. Katane jam 10 gak kasil. Alah. Ora mandi, ya ini ngapusi. Ngono, wis. Akhire terus golek dukun. Dukune prewangan pisan. Akhirnya tuh malah dituduh-tuduh orang sampean ini betul bakat ngoten niki sampean diapusi kali ya sampean ngono lho teng Gunung Kawi. Wah akhirnya golek sugih ning Gunung Kawi. Wah wis salah pisan. Napa Gunung Kawi elek, Gunung Kawi gak elek. Keyakinane sing teko lek Gunung Kawi iso nyugihno niku lho sing salah. Apa salah paham sampean. Wis di Gunung Kawi do ngamuk. Lek soal elek-elekan etikat ngoten wong ngobati awak kok yakin lek obate niku sing marasno niku padha karo Gunung Kawi. Apa obate niku elek mboten? Posisi keyakinan panjenengan niku sing elek. Betul lho nggih. Ana donga kok gak mandi, duduk dongane sajane sing gak mandi niku. Posisine wong sing donga niku lho kadang-kadang ngeten niku, mripate pas pijat, pas cahaya imannya sedang suram, bahkan mungkin cahaya iman sedang padam. Ini ndonga kepal-kepal ya gak disembadani. Malah naudzubillah cara wong nggudak uceng kelangan delek. Menggudak penjaluk sing sementara sing sakjane ora patek penting ning sampai kelangan iman. Nah niku lak jenenge napa? Gudak uceng kelangan delek niku wau. Mula al-haqqu subhanahu la yukhliful mi'ad. Allah itu tidak mungkin nulayani janji. Faman wa'adahu maulahu syai'an wa in kana muayyanu zaman tsumma lam yaqa dzalikal mau'ud fala yanbaghi ay yushakkikahu dzalik fi sidqi wa'di rabbih. Dan barang siapa yang dijanjeni Allah sesuatu, senajan mangsane niku pun ditentokne. Upamane enten dawuh ngeten niki contoh janjine Allah sing ditentokne mangsane ngeten. Liwat dawuh Rasulullah kan. Nah, dawuh Rasulullah kan nggih janjine Allah kan ya. Man zahada arba'ina yauman. Man zahada arba'ina yauman naba min qalbihi ya nabiul hikmah. Sapa wonge sing iso zuhud 40 dina mesti dawuh Kanjeng Nabi mesti sangka atine bakal nyumber sumber-sumber hikmah tanpa belajar ibarate ngoten. Sumber temenan wethu ngebleng zuhud 40 dina. Tibake bariku tambah budul kali itu gak apa-apa. Niku jenenge lamun ditentokno mangsane, tapi ternyata itu enggak terjadi. Gitu nggih? Loh. Jangan sekali-kali suasana begitu itu nggih. Semalam yaqa dzalikal maut, apa yang dijanjikan itu tidak terjadi, ya fala yang bali ajusyakika dzalik. Jangan sekali-kali itu membuat dia ragu-ragu di situ kiwa'di rabbih terhadap kebenaran janji-janji dari Tuhan. Nah kok ora terjadi? Ya sangat mungkin ada syarat-syarat yang kamu sendiri alfa tidak memenuhi. Bukan Allah sing gak nepati janji, tapi kowe sing oleh mundunga syarate kurang. Oh, dan janjine esuk Allah janjine esuk Selasa. Nah, gari-gari pas dina Selasa malah syarat sing di Senin wis ana, syarat sing di Ahad wis ana, pas Selasa malah mbok ilangi.
Nah, pas Allah janjeni kuwi sakjane nalika syaratnya wis lengkap. Nalika dina Ahad syaratmu lengkap, mergo itawadhumu wis saleh. Nggih. Tawadhuke wis saleh. Kepepete wis saleh. Melepas diri saya tidak bisa apa-apa, saya tidak mampu apa-apa, hanya Allah yang mampu. Syarat-syarat kuwi wis terpenuhi. Lho bangsa krungu bisik-bisik. Ya, sok Selasa tak kei kowe. Lah kok terus malik jeglek. Wah, mati dur ngaku lho. Ilang tau syaratnya. Ya nalika dijanjeni kok terus jeglek metu. Mandi dur ngaku. Lha iki terus menghapus syarat, malah gak sida kepepetan. Kan? Lah terus rumangsa dhewe mandi dur ngaku apa donga iki kekmu. Kan? Nah, niki lho wong iki kata-kata mboten niku. Dadi niku ujian. Janji dari Allah itu sebenarnya ujian untuk seberapa memancarnya keyakinanmu terhadap Allah dan melek mripat batinmu sehingga kamu terus merasa bertata krama di hadapan Allah. Itu lha basa dijanjeni kok terus selengke. Gusti Allah mbok singkur mandi itu ngaku. Ya padahal Gusti Allah bisa ngawasi terus. Ya pantas. Janji itu lalu tidak menjadi penyebabnya kamu lebih dekat kepada Allah, tapi justru janji dari Allah itu menyebabkan kamu berpaling dari Allah. Akhirnya syaratmu enggak terpenuhi. Nah, itu lagi. Jangan sekali-kali ragu. Dadi lek upamane gagal, aja kok apa Gusti Allah sing dicurigai lah. Janjine ora tepat Gusti Allah. Lha piye? Tepanggah kudu kawulane sing kalah. Wah, dongaku iki durung memenuhi syarat. Berarti aku diwingi kok dijanjeni kok ya pas rada puncak basa bar dijanjeni malah keplorot maneh. Iku tunggu ngono nggih. Nang istighfar sing akeh. Betul lagi. Sangat mungkin wa yajuzu an yakuna wuqu dzalikal wa'di mu'allaqan ala asbabin wa syurut. Ista'thara al-haqqu subhanahu wa ta'ala bi ilmiha dunal abdi. Karena apa? Sangat mungkin terjadinya apa yang dijanjikan Allah itu masih ada ketergantungan sebab-sebab yang lain. Betul lagi? Ya, Selasa tak kei, jane ana teruse. Nek pas dina Selasa kuwi bojomu pancen butuh tenan. Tapi nek sok dina Selasa bojomu wis ora butuh, ya ora tak sembadani, sakjane teruse ngono. Tapi wong krana ilhame leh dawuh niku ringkas. Nggih. Mboten ngono. Nggih, mboten disembadani. Tapi kok terus ngoten niku ora bakal diparingi, tetep diparingi, cuma mengke bentuke lain. Tunggale ngeten. Iki contoh sing rada gampang. Enten wong tuwa janjeni anake, "Le, sok le cawu iki kowe ranking 1." Cawu iku kok ranking 1. Wis ta? Tak jak ngelencer ning Bali, terus ngetan sampai teko Lombok, sampai teko Bima sisan. Ngoten. Delalah anake iki muwet enteng. Padahal jane iku ya enek syarat sing diterusno. Nek pas ana sane. Jadi kok enek ngonone ngoten lho. Lek pas ana ngonone jadi ana teruse tapi karo wong tuwa mboten diomongne. Lah soalnya lek diomongne kok ngloko gitu nggih. Ngloko malah anake gak sida temenan. Le, kowe lek dadi juara ranking 1, so cawu iki kowe tak jak ning Bima, lewat Bali, ngelencar ning Bali, ning Lombok, teko Bima terus mulai. Jadi ana syarat pirang-pirang sing kudu diomongne ning ora diomongne. Lek sangune enek, lek wektune cukup, lek abahe pengajiane longgar. Lha sajane enek ngono barang. Gori-gori delalah niki anak kula dhewe jane sing kula ngomong ning ngene. Nah, dadi wegene niku pas ajeng kenaikan kelas 1 badhe munggah kelas 2 kula janjeni ngoten. Lah kok temenan. Srewegep sinau sampe mbalap kancane. Itu ranking 1 tenan. Cawu 1, cawu 2 niku sik ranking 13. Maksud cawu 3 langsung jret ranking 1. Gurune melok kaget. Ini piye iki ngoten.
Oh, kula ditagih. Puji Bang, wah iki kula terus ono syarat sakjane le ngono, tapi nggih mboten kula omongi, kula diomongi lah nglokro neh ngoten nggih. Wis pokoke ngene ae. Nah, iki lek kowe njaluk liburan iki, engko ning biwane ra iso suwe. Iki kuwi ping pindho abah iki pas wulan iki padet pengajiane. Nah, ping telune adik isih cilik. Nek adike engko gak dijak sisan, engko ya mesakne. Lah nek adoh dijak saiki urung kuat, ngulung adoh. Lah sok lek rada gedhe bareng kok dijak rono bareng-bareng. Tapi kan sok liburane kan panjang sok poso. Libur panjang, poso kuwi wis sampean tak terno-rono nggone bulik, nggo bar nganu tak tinggal sing ngeterno rene bulik pas bodho dadi ning kono sak wulan. Lah nggih pun ya lah wis. Niku lek nek komunikasi, lha sampean mbek Gusti Allah apa ya iso komunikasi kaya bapak ngoten. Lha nek kudu tetep husnudzon. Modale kawula, modal utama seorang hamba itu harus selalu husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi soal ijabah ini. Lek sampai husnudzone sudah, ngoten. Lek sampai apa meneh terus curiga sampai menfonis, bisa lagi ra tepat janji, berarti jenengan wis mengurangi satu sifat dari Allah Subhanahu wa taala. Lek bahaya banget to. Bahaya sampai terus alah paling-paling bisa lahir ra iso ngijabahi, malah ngoten malahan. Wah, lha niku sampai iman barang coplok sampai ngoten. Jadi nalika ndonga sampai wis ana sriwing-sriwing janji, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya, kok sampai gak diijabahi karo Allah, artinya tidak jadi kenyataan. Jangan sekali-kali sampai suudzon dengan Allah. Tetap posisi hamba harus sampai pegang teguh. Kemungkinannya banyak sekali yang kita tidak tahu. Napa? Siji mungkin sikap kula sing berubah. Nomor loro, mungkin ada hikmah lain yang Allah tidak memberitahu. Nomor telu, mungkin waktu dijanjeni kuwi aku salah krungon. Loh, bisa saja terjadi begitu toh nggih? Bisa saja terjadi begitu. Kan kalam Allah, janji Allah itu kan luas. Akal kula panjenengan nampa informasi kan terbatas. Nah, mungkin karena keterbatasan saya sehingga pengertian saya terhadap janji itu keliru. Pengertian terhadap janji saya itu keliru. Sangat mungkin istilah kados sing didhawuhke Syekh Abil Abbas wingi wau niku napa? Afiyah menurut ukurane menungso karo afiyah menurut ukurane Gusti Allah mboten sami. Lah afiyah menurut ukurane menungso kan sangat terbatas. Dan afiyah menurut ukurane Allah sangat luas. Jauh berbeda antara yang luas dan yang terbatas. Dan mula fa'alal abdi an ya'rifa qadrahu wa yata'addaba ma'a rabbih wa yaskunu ilaihi fima wa'adahu bihi wa yatma'innu ilaihi wa la yatashakkaku fi dzalika wa la yatazalzalu i'tiqaduhu fihi. Seorang hamba itu harus tahu diri. Aku iki kawula, aja sampai ngoreksi. Aja sampai meneliti, apa mana sampai mencurigai napa janjine Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba itu harus yakin, harus anteng, harus sukun, hatinya harus tenang. Merasa yakin apa yang dijanjikan Allah itu pasti terjadi. Soal sekarang kenyataan enggak terjadi, itu pasti ada hikmah lain yang saya tidak tahu. Wa yatma'innu ilaihi, seorang hamba harus merasa anteng, selalu dekat dengan Allah. Wa la yatashakkaku fi dzalik, jangan sampai hilangnya tidak terjadinya janji itu, tidak terjadinya wa'dun itu membuat dia lalu ragu-ragu, bahkan sampai naudzubillah min dzalik, jangan sampai akidahnya pun ikut goncang hanya karena donga gak dijabahi, hanya karena mungkin wis dijanjeni ning ora napa terjadi. Iku ampun ngantos. Nah, sinten sing ngenten iki keadaane famangkana ala hadzal wasfi fa huwa arifun billah
salimul basirah, munawwirus sarirah. Siapa yang terus tetap bertahan, nuraninya yakin akan keluasan Allah, hatinya tetap yakin atas hikmah dan kebijaksanaan Allah, walaupun apa yang dijanjikan itu tidak dinyatakan oleh Allah, dia terus yakin, seyakin-yakinnya bahwa Allah tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yang sing ngoten niku jenenge wong sing mata hatinya sehat, hatinya cerah karena mendapatkan cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Lho, ngoten niku kudu diyakini. Lek sampai mboten wa illa. Kalau tidak terus istiqomah, atine yakin lek Allah itu Maha Pengasih Penyayang, walaupun sudah janjinya itu tidak dijadikan oleh Allah, itu jangan sekali-kali menganggap bahwa janji itu palsu, salah. Yang salah penganggap panjenengan. Lah, nek penganggap salah niku sampean nggih pedoman, niku jenenge sampean atine picek. Hatinya tidak bersinar gelap gulita, tidak memahami posisi diri sebagai hamba, tidak memahami posisi Allah sebagai Tuhan dan Tuhan. Iki sedaya kudu dipahami lah, ana wong mukmin ngaku dadi wong mukmin, nuwun sewu niki, ndonga Gusti tak syakuri. Arep napa nyemplong iku ada nyemplong sawah. Tak syakuran dhisik selametan. Malah khataman Quran, maca dalail. Terus malah gabahe niku diwacakno gisi pernorno, agek disebar. Gari-gari bangsa panen panggah dipangan tikus ngoten. Niku aja suudzon karo Allah. Soal dipangan tikus iku lak ana hikmah liya sing aku gak ngerti. Tapi soal donga kan perintah sing wis tak lakoni. Nggih tetep marem mawon. Wis alhamdulillah wis pira-pira aku kawula ceplek, kawula cilik sing nuwun sewu, cangkeme kotor jibrat iduwe diparengno donga, nyebut-nyebut asmane pangeran. Niku pun pira-pira. Betul lho nggih. Nyatane diperintah donga. Berarti lak diundang tadi kemana? Nah, nek yakin ngoten. Yakin terus bertahan. Dan itu jenenge posisi kehambaan terus sampean lampahi. Posisi ketuhanan terus panjenengan hormati. Nah niku kenikmatan yang luar biasa. Karena tidak ada sebenarnya kenikmatan yang bisa dicapai manusia yang melebihi nikmatnya memposisikan diri sebagai hamba. Nama nate mireng manuk putar. Ugeruka. Nggih. Dadi nggih manuk puter niku. Ugeruka. Nate kan nggih. Nek penggawean ugeruka. Ngoten mawon kok nggih. Digo penggawean lho. Kok ya terus napa? Krikil mara dhewe, nggih. Jagung mara dhewe. Kita banyu mara dhewe. Lah dipikir lagi, nggih lucu to nggih. Kok nek ngono kuwi tok lho padahal. Ngono kuwi ya kurungan apik dhewe. Di menungsa niku dikon ndonga niku ya peken ndonga tok. Ngoten lho. Udhuni saja kan ndonga tok niku wau. Jadi pas diomongi karo juragane, "No, manuk, welekku gerukakmu ping 10. Engko tak kei beras ketan ireng sak gegem." Ngoten. Rupane ngoten lho, gari-gari pas teko njoto tenan tibake malah ora dikei beras ketan ireng sak gegem. Lah napa? Diganti jagung meneh neneke pas jagung kok. Ngoten lho nggih. Jadi janjine Allah niku mesti tepat. Dene kenapa ketepatan itu lalu berubah? Ketepatan itu lalu berubah, sing berubah jadi duduk janjine Allah. Sing berubah adalah syarat yang ditetapkan Allah untuk menjadi sebabnya penepatan janji itu yang berubah. Dan sapa sing berubah? Menungsa. Allah bet nate berubah. Sing berubah niku menungsa. Sing Allah bet nate berubah, menungsane sing berubah. Nggih kados conto niku wau. Mungkin pas nalika ndonga sampai dijanjeni niku wau, jane pas apik akhlake, apik tata kramane. Tetapi bangsa bar dijanjeni malah ilang tata kramane lah, syarat ilang kabeh. Lha bangsa bar dijanjeni
biasane sedina. Lah kok nyaut manuke nggih. Ngoten niku nek ngoten tok mawon wae. Dikai pur, dikai macam-macam pun. Lha napa lek terus gati-gai berarti juragane ora iso ngegaki mboten, mungkin ana hikmah liya. Ana hikmah liya sing mboten dituduhne. Niki sedaya perlu dipun pahami, perlu dipun raosaken, perlu dipun yakini sing intine napa to sajane. Mulai saking bab iktimat. Nggih, sampeyan eling-eling. Mulai saking bab iktimat sampai bab tajrid, sampai bab himmah, sampai bab napa? Himmah, tajrid, sampai bab niki donga niki nggih. Sampai bab sing saderenge donga dik wingi napa? Nggih, tajrid niku nggih. Nggih. Sampai bab ijtihad sing madmun nggih. Sedaya niki jane intine namung sitok jane. Napa? Sampeyan nek dadi kawula ya dadi kawula. Gusti Allah nek dadi bendara ben dadi bendara. Penggaweane bendara ben diurusi bendara, penggaweane kawula kewajiban lakonana niku tok jane. Intine sedaya wae. Termasuk bagiane kawula ndonga, bagiane kawula ikhtiar, bagiane kawula tandang, bagiane kawula duwe cita-cita, bagiane kawula niku gantung teng Allah. Niku bagiane kawula. Lah, bagiane Allah napa? Mutusi, menentukan, ngijabahi. Niku sedaya bagiane Allah. Lah niki masing-masing saged dipahami betul. Sakjane niku nggih, posisi kehambaan itu yang penting diperhatikan. Niku napa? Takwa. Manut perintah ngedoi cegah. Nek ngoten kula panjenengan saestu-estu dados kawulane Allah sing mulya. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung saking Allah, saged memposisikan diri dados hambanipun ingkang sejati, saged gayuh kebahagiaan donya ngantos dumugi akhir. Kula kinten cekak semanten, monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Sayyidina Muhammad Rasulullah radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.